Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun S. Nugianto kanthi irah-irahan sepi sajroning sepi. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Wiwit cilik mula aku digolawentah dening simbah. Awit jari simbah nalika umurku 1,5 tahun wis duwe adi. Yen wong Jawa ngarani kesundulan, adikku dirumat dening bapak ibuku dhewe. Banjur aku dipasrahne simbah nalika umurku ngancik 1 tahun. Mula ora aneh yen aku ngundang simbah kanthi sebutan mbok utawa mboke, lan nganti tekan gedhe saiki ngundang mbok marang simbah kaya wis mbalung sungsung. Uripku diopeni simbok wis mataun-taun lan ora krasa wis ngancik diwasa. Senadyan ragat sekolah kebutuhan liyane saka bapak lan ibu, nanging simbok ya sithik-sithik melu ngenteng-entengi sanggane bapak. Janjane simbok kuwi jeneng asline Legiem, merga laire jarine Senen Legi. Nanging tangga teparo yen ngundang ana kang nyebut Yung Gayem, Yu Gayem, Mbode Gayem, Mbah Gayem lan sapiturute manut tatarane umur lan prenahe sing ngundang. Simbok pancen wong kang ulet lan wanita kang ora wedi rekoso wiwit enom mula jari ibu. Kanyatan umur kang wis ngancik 84 taun isih etes lan ganep pancandriyane. Nalika aku wis omah-omah, aku ora dadi siji maneh kelawan simbok, sebab aku pilih ngontrak kelawan sisianku. Simbok ya nglilani, malah aweh panjurung ngakon bedal lawang dhewe nadyan isih ngontrak. Simbok sing omah dhewe mple nanging cedhak kelawan bapak lan ibu, sebab omahe simbok wis dipindah ing mburi omahe bapak. Mbok wis ora usah nyang pasar, awak dieman-eman, wis tuwa arep nyang apa yen ora menane awak lan pikir. Mangkono aku aweh pamryoga marang simbok ing sawijining dina nalika aku tilik marang kesarasane lan simbok isih iwut gorek entung jati jare oleh tuku saka nggone wong Branglor mau esuk. Banjur sesuk-sesuk arep didol menyang pasar. Lah apa penak nganggur ngedekur ning ora iso lempur. Mangkono wangsulane simbok kang ora gelem diprenane anak putu. Kamangka ing bab pangan wis dicadhong dening ibu, ning simbok maksa isih kurang trima, isih pengin metu-metu nyang pasar. Tujune antarane omah tekan pasar mung watara 400 meteran adohe, dadi ya rada cedhak. Penak ora penak yen njajal lere sedina, engko suwe-suwe ya penak mbok. Ora rekoso aku ganti mangsuli karo nyelehake gawanan jajan gedhok lindri, klepon lan nogosari kesenengane simbok. Aku mbok bayar terus mbok kon leren ora mergawe. Tak ingeti duitmu wae le, ujare simbok. Oh iya Lewan,
Somben yen yang klewer aku tukono gambar wayang ya dipasang ing gedhek dimen ora sepi. Simbok nyandet lakuku. Dadak dipasangi gambar barang tombo mbok. Ben wae ngono kuwi malah resik lan rapi mbok. Perangane omah Jawa ki ora ganep yen tanpa gambar wayang le. Karo dene jenengmu lak Bambang Irawan, kudune ya seneng nyang wayang. Simbok aweh pitutur. Wis ana seminggu Simbok ora dodolan menyang pasar, jari awake krasa lara kabeh merga kekeselen. Dek wingi ngundang tukang pijet Mbah Darmi omahe wetan Kalen. Simbok dipetengi nganti meh karo tengah jam. Pancen wong wis tuwa adakane yen awake krasa lara sambat kuwi wis biasa. Nanging sajake larane Simbok tansaya dadi lan rada nemen. Aku ngepasi sambang, Simbok malah mesisan dikongkon ngeterake suntik menyang daleme Bu Wilujeng, bidan desa sing manggon ing Polindes. Gerahan apa, Mbah? Pitakone Bu Wilujeng. Raose sakit sedaya, pegelinu ngentok-ngentok, sirah ngelu, teng tutuk raose pait. Yen melampah rause ajeng dawah mawon Bu. Simbok genane lara kang dirasakne awak sakujur kanthi nyebut siji-siji. Inggih Mbah, ampun ten peken leren mawon angsale gendong-gendong. Bu Wilujeng aweh pamryoga marang Simbok kang mriksa kanane awake Simbok ing kasur pasien. 3 dina aku ditelepon dening ibu, jare didhawuhi ngeterake Simbok nyang Polindes maneh. Karepe anak lan putune Simbok diobatne nyang puskesmas utawa nyang rumah sakit. Nanging Simbok ora gelem awit puskesmas utawa ing rumah sakit papane adoh tur ragate larang. Bab biaya ora ana sebab watone Simbok mari lan sehat. Nanging Simbok maksa ora gelem lan sidane aku ngeterne Simbok maneh nyang Polindes kanthi ajeg. Jane Bu Wilujeng wis caos pemut. Mbah, suntik kerep-kerep niku mboten sae. Mengke efek sampinge ten awak nggih mboten sae lho Mbah. Mboten napa-napa Bu, kula yen bar disuntik malah ten awak niku sekeca raosipun. Lan yen tilem saged angler pangane nggih kathah. Let seminggu sabubare priksa ing daleme Bu Wilujeng, Simbok brek wis ora bisa nyang endi-endi maneh. Ing amben dak tunggoni kelawan sisianku uga ibu lan Mbah Sayem adine Ipe Simbok. Aku pengen mangan gedang raja le. Onceno, suarane Simbok isih katon trewaca lan genah, nanging wis ora duwe daya babar pisan. Aku ngocoki gedang raja banjur dak ulungne Simbok. Ngerti kahanane Simbok kang memelas, atiku trenyuh. Ora krasa luhku tumetes, sisianku melu mbrebes banjur prembik-prembik nangis ing sandingku. Aku rasa kok tangisi le de wong tuwa kuwi yang dineh parane yen ora mati kabeh wong bakal mati. Simbok kaya wis tatak oleh bakal nemahi lelakon kang nembe wae diucapake. Aku saya sesengrukan. Simbok, aja ngendika ngono kuwi. Aku ora bisa kumecap kang akeh-akeh awit rasa welas lan renyuh uga campur sedih. Le do ben yen aku ora ana kapundhut dening Gusti kang gawe urip, jariku wewehno marang pakde-pakdemu, ibumu lan sedulurmu sapa wae sing gelem jare amu-amuan yen sing sida mukti lan parang klitik kang tanggo kemul iki simpenen
So yen kowe duwe anak bisa kanggo gendong anakmu. Aku nampa pitungkase simbok kang ora bisa dak ngerteni. Ya gene kok ora ibu kang didhawuhi ngendum jari-jari simbok, nanging panjaluke wong tuwa kang lagi nandang lara kudu diwujuti. Ibu uga nglenggono. Sawise simbok cerita-cerita katok banjur bisa turu. Sing nunggoni ganti genten giliran kaya ing rumah sakit. Simbok kaya saya suwe ora duwe daya, wis ora bisa kumecak maneh. Mripate merem mung ambekane sing isih mengkis-mengkis. Anak-anake kang ana Bogor, Wonosolo lan Jakarta dikabari kabeh, malah wis padha teka mau esuk meh bareng. Telu-telune Pakde Salamun, Pakde Saimin lan Pakde Sailan. Keluarga ageng padha ngumpul kabeh. Yen bengi padha tetukuran jaga simbok gentenan, malah yen jagungan nganti kliwat wengi tapa loro lagi padha bisa turu. Aku isih kilingan simbok oleh kondo. Pirangane omah Jawa tanpa gambar wayang jari sepi, yen ana gambare wayang jari rame lan regeng. Nalika anak lan putune simbok kang jaga padha turu, kaya-kaya sing ngancani simbok ora ana liya mung Kakrasana, Narayana, Puntadewa, Bratasena, Permati lan Rara Ireng sing dipasang ngrenggani gedhek. Esuk pledhake srengenge wis katon ngeglo lan nyunari latare simbok kang kebak dening tetuan kembang ros lan menur. Para pakde-pakde padha jagungan ing gelaran klasa lan ngrembug bab trajange simbok nalika isih bakulan lewat tengah alas. Aku kang ngrungokake nyemak critane para pakde kanthi serius, kadang-kadang diselani guyon ing swaliking rasa susah. Sore udakara jam 5-an simbok dipun pundhut dening Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Kabeh anak putune ngumpul bisa nyipati dhewe simbok kang koncatan sukmane. Anak-anak lanang padha mbrebes, ibu kang anake wadon simbok siji-sijine melu nangis, mantu-mantu padha melu nangis, putu-putune mbrebes milih luwe. Aku lan sisianku kang tatak, nanging banjur sisianku melu kembeng-kembeng luwe. Aku kang sejatine rumangsa kelangan luwih dene kelangan tinimbang anak-anake. Ewadene kanggo nyuntak sungkawane, anak-anake simbok padha nangis nganti wayah adzan magrib umandang lagi meneng. Sidane simbok isih diinepake ing omahe suwengi, banjur esuke layon nembe disarekake ing sarean butuh puyang. Pakde-pakde ya anake simbok isih ngenteni 7 dinane. Sabubare 7 dinane banjur padha kondur nyang daleme dhewe-dhewe ing Bogor, Wonosobo lan Jakarta. Aku bali saka kerja, niatku arep resik omahe simbok dimen katon Padang. Sisianku diajak ewang-ewang ngresiki barang-barang ing omahe simbok. Ibuku nglempiti klambine simbok kang isih katon apik-apik. Jari-jari simbok wis dak dum wingi kae marang para pakde lan mbokde sing kersa. Jari simbok kang lawas, yen ana kang kepengin ngrumati ya dak wenehake wong kang gelem dimen dadi ganjarane simbok ing alam kelanggengan. Sisianku nyapu omah pawon kang ora karumat meh karo tengah sasi. Sinambi numpuki piring seng, layah watu, angko lan iru saka bathok. Dene aku resik omah kang diarani omah punjere simbok. Senadyan sejatine omah mau uga kepitung omah kang cilik, awit ngelingi yen balungane omah kang biasa-biasa wae. Omah Jawa kang ndarbeni daya ayem lan tentrem. Ati iki bisa ngrasakake yen swasana omahe simbok
katon sepi mampring sapungkure simbok. Sepi uga ditinggal bali anak-anake menyang Bogor, Wonosobo lan Jakarta. Sangsaya sepi gambar-gambar wayang kang dadi rerengganing omahe simbok dicopot. Omahe simbok sepi sajroning sepi, tanpa ana sing nunggu, tanpa ana gambar wayang kang dadi renggane. Tanganku tengen ngelus-elus gedhek kang tilas dak pasangi gambar wayang kang dadi panglipuring simbok nalika isih sugeng. Codal.